Sabira malih sampun kesupen kantun bijing siang Bapak Mulyono Bakul Sabai Samar Pagarwaja suwe ora ketemu sliramu gawe kangen ning atiku tak suwun rintan lan dalu pamojeko manggi ora ayo lapiye kena-kenae ya kene tak antuk-antuk kabare ora iso ora sore mung kelingan sak sola kawane najan mung krungu suarane apa maneh yen weruh eseme bebasan segara maju kalah manis sing manis amung esemu bapak ngati wong manis antuk nugrahan ing Gusti najan mung kronong impanku bisa nyangge sliramu satu Nyuwun sewu dumateng bapak-bapak ingkang sampun ngantos sampur kuwatu tinggal semenang mugi-mugi jagat ing siang menika saged terang dulur cintaku sakonyong-konyong kodyan karo kowe ayo sing kakolemban lamparmu pancen uber rase turan dilaler yen ra pedhot sedina ning sirang liya cintaku sakonyong-konyong kodyan paribasan durung demok wani panjenengan modal pengin liter motorku tak sedater tak ampiri ayo tajak muter-muter iwasaku dandan mripit rambutku lengot nepomin malah kowe lo ngoplencingo rapa min tamolawa ngadu mikir neng awak ngantek rosa yopo nyeruk sing tak pikir sapule kaya ngono kembangmu kekraki pangan ular cintaku sakonyong-konyong kodyan ular kaget mlaku ning lokat walajak bang bayi jabol aku kena pelet
pesta komplit dulur ugi wonten orkes dangdut campur sari niki promosi saking Mas Heri sound system HKB rental audio malayani prabotan hajatan saking Raja Agung latah gedhong warung sewa tenda terop meja kursi kabah gedhot genset komplit dekorasi uga ana HKB campur sari Heris tadang dute agawe marame ati ya pasana sing badhe kagungan kersa ora larang petung genah tur prasaja Mas Heri Sumadyo aja bingung-bingung Desa Raja Agung Kedung Waru Tulung Agung monggo ingkang ngersakaken alat pesta komplit tindak Mas Heri Raja Agung niki promosi saking Mas Heri sound system HKB rental audio malayani prabotan hajatan Desa Raja Agung latah gedhong warung sewa tenda terop meja kursi genset komplit dekorasi uga ana HKB campur sari Heris tadang dute agawe marame ati yo pasana sing badhe kagungan kersa ora larang petong genah tur prasaja Mas Heri Sumadyo aja bingung-bingung Desa Raja Agung Kedung Waru Tulung Agung jenengan niku pripun kok wegah omah-omah ae anggep panjenengan tur sabada kesangge pengenah ora ngurus aku yang ngene iki sepen seneng omah-omah apa maneh oleh bojo napa tak angele wong dika kecukupan aketese semalan aku mong wedi dijaluki wedak sing regane larang jenengan yen ngendika tak kaya wong rabutuh ngendika kula sagut ning weket diwayo ya mas wong maneh
Mbah Suyut saking Jaten Wono dadi mliptar badhe tayupan tanggal 2 Juni. Para warga monggo sami midhangetna promosine Bapak Suyut saking Jaten anglayani kanca kang kagungan kersa terop kencet meja kursi kabeh uga dilayani ingkang ngarsakake saged dilayani mugi lestari ya Bapak Suyut tetep jaya. Ampun disarengi tanggal 2 Juni dulur. Prawarga iki ana wara-wara promosine Bapak Suyut saking Jaten anglayani kanca kang kagungan kersa terop kencet meja kursi kabeh uga dicawisi rias manten syuting sarta percetakan mula padha pasana ora larang murah kabeh mesti kudu eling sajroning urip tansah kudu eling aja ngaji mumpung elinga tembe burine najani seana meski bakal tuwa tingkah laku sing sarwa prasaja kanggo tetuladan anak putune kang nerusake bebasan wae ngaren kudu eling mesti kudu eling sajroning urip tansah kudu eling aja ngaji mumpung eling tembe burine najani sena meski bakal tuwa tingkah laku sing sarwa prasaja